pras kayak iki ya lo. Iya. Iki lo suteng pras. Iki informasi pentingnya itu sistem informasi sistem khusus pras. Sistem informasion penting. Yo khusus serap. Khusus serap tuh. Iya khusus channel serap. Ini apa? Gawe sistem. Jadi mulai sistem corona sampai berubah menjadi saiki covid. Iya. Kenane corona saiki covid. Iya iya. Kedai kiniman gak rusak. Barik ingko selektor keluar cakit, yo iso kopi dapit, yo iso dari buah kuno, pokoknya gurinya angker pit pit is modelnya bodoh. Bagi yo ya luang kue. Rokok aku bukan nanti. Cukup sekian, terima kasih. Diteruskan sama Strap Jakarta. Mut, oke lah. Sponsori, sponsor. Oh, sponsor, sponsor. Yo. Mangan gentak mbok ae. Urus dari sembarangan. Kok cah ilang gitu. Piye ngene iki terus. Makmur ning kene lho. Makmur berdarat ning kene pejabing. Ya mesti sak donya ora ana lho kaya iki. Langsung glibung ngono nek kabel. Dikon section alat rarok. Heboh. Dasar mau ning ndi rujene dalan utake. Yo teko. Iku Sarmo. Iku Sarmo. Edul. Kupon ngejerom. Iku no. Mijo. Hei. Hei, mau. Mau. Batem ndak di rumah te iki. Iki lho. Keracunan. Ah, sakali sakali. Aku kok sakali sih, gak sakali sih. Kalau nanti kapari keluargane, Pak. Kok iso ngono mang piye le, Cak? Iki budal ra apa. Iya. Ya jan takal di situ rasa ta opo iki? Aku. Bangetan jer jer. Iki judule menusa ra toto ya iki. Terus lanjut tutu lakonmu. Kapan isuk nek iso ngene nek minta grab. Iya. Grab. Terus bayar wah. Itu kan sudah cai iki. Bulan 11. Aku wis download nek aplikasi. Kayak kok sampe nentokno bulan 11 iki sebagai apa kok iso gumun kowe. Kancane sampe bento diriwangi bento. Tante. Oh, ana apa ora ana kulo. Ba. Do. Jumi mbok ngene to ora lah, Ba, Ba. Kok iso mati iki. Kira-kira kayak pesan kejengan. Dek, eh, Dek kan milih le, koco sasmito. Sasmito. Pedhi kowe. Bakal kejeng. Net. Yo, pesan kejeng ya. Koco sasmito. Ate iki lah wes. Ate kota ane iki. Ya ono pesen. Nek kan ngarwan milih koco sasmito le bise asenan. Lho.
macak dasi berbunga, berbuah iya, berbuah kalau ombinane itu gantung iya, air putih sih ya mak era mendarat ning kene kok jabing tok kene apa jadi disi wah disi ajang atus berarti tahlila mas mentar cah barat sampe wis bek warung bae mak demak anak mak yo sampe review mak mak pulang sama ke plan lu ye jangan cak cak sono ora nomong yo aku ape turu ora sedo wah ada yang nih ayo ngono payu salat iya apa ini mau apa lah mau aku harus ketemu orang anu pasar ke sapi ini loh tangan tideng sholat sih lu ayo buat terus wae kayak udah buat terus wae kayak tak kan tak kayak pilihan tau sukun apa jarum melijo untuk kata kok bencong lagi yuk kayak bengi takut wae jadi apa bapak lo lah aku aku kenapa takoi? Woi, aku bisu wangel. Takoi. Bensin apa terumon? Wo, kece ngorok mau ledek nes ngapiti se nyulek sego. Aku dari gerakannya dipijeti mana? Kerja itu juga tak di sini tu lah. Kurang berjumpa tak ibu. Siapa? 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 Tangan. Rongeu. Rongeu piye? ATM. KTP we, SIM. KTP ni delok le. ATM 20 juta sini. Wala fotone le kok jan nyai tanda tangane dulu le oh ini ra kok tanda tangane wah tak tahu lu kok fotone sakre du mau ngene ngono kok ndak foto wah sok koyo lan tukang trek trek trailer niku lho ayo tak simon mung ngene iki rupane oh jateng iki gawe pati di blur ha oh iya le pati suara-suara kok ana KTP-ne mbok silek neh pe gua gua check in ya pun lagi udah modar kan beda kalau surat-surat dengan ini mobil yang modar kan nah, aku pelatnya urep lah berapa ya? Pelat mainan terus aku nasi kok gua sampe rongnya aku telung pulang gua lah kayak kok sodol-odol lu. Iki lu sing akeh iki, salah barekno patane kan. Semua. Tu bakal uli. Sek, ngene lho, ngene lho. Momon kan bareng ngedono KTP-ne jual KTP 6. Dompet kok KTP ku. Lah alasan. Orang urupan. Wedi nek tengeri wong jeneng em. Michael Jackson KTP kadang tidak nyembung gak baru panen kok itu nyembung adi deh, bong kue serapa panen di silek dong kok so satu lantas minggu malam namanya Bapak Sulkan ya? Ya, Pak Awo minggu malam gak aku yang kena udah makan dong tangan gelbon itu tapi emang berasa yang mertuaan buat tele, budal gitu bengi gula barang
cukup sekian dan terima kasih. Sekian lah, sekian apa? Pamit lah, tak, bu. Pamit apa mati tapi ya, kok bisa. Kumpulnya balik ya, rambut buat masa tempatnya. Nemen itu saja. Jawur, jawur. Posisi sini rawon, weli. Buat hadiah. Hah? Hadiah lot. Lotan sewu nih, Bu. Gimana sih lebih emang itu sok. Pokok moro-moro glibung nih ini. Apa berturun kono lo, kakahar ana wong balen ning kene. Asik glibung kene kono. Oh, kok ora mengguri-mengguri rono. Ora kah. Gila merusak nang. Bang bae wong. Oke. Cek sono ora gagal, 100. Ora pesek. Hari iki dine. Eh? Nek ae apa? Kan yang dinggon on retest tanganem iki piye le? Nek bujat. Ini anggo cetokan apa baterai? Nggih. Anggap sentolop iki baterai. Wong. Ah, ge sakit ngerusak niku. Oh, glekan iki lho, Mas. Glekan banget stator. Nah, ngene. Sepeda pesen jahit, Mas. Mas sampe ngene, Dok. Main. Ah, men. Men terus ngene ya, men. Pekos iki. Iki cara urgen sustain. Coba iki. Lah unine terus aku apa gak ngerek ngene, Dok. Ngene teh. Gue ini lah, powernya lah. Jat malah, gawe ki. Eh, raup-raup lah, pake rainem kok bokong. Cacok. Busem. Neraup, neraup, neraup. Pak, brok-brok uang wajah, gila ngomong. Celonok apa? Ini lagu gue. Iya lah selalu nih. Celana kobor kabe. Iya kan tuh kule. Iki. Dada sayang iya le bos eh semalam kegedean tinggu piring piye iya sebentar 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 kayak